kembali bareng-bareng nyurekan Mas Joson. Siapa Mas? Johnson. Teng rasane ati kang nandang sengite liyan hanya aku kowe lapo katresnan kang Mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngandi katresnan iki pancen to aku sliramu rapi akoni Senadyan donya rapi sono bakal tak cukup yen durung kapisah mrengkoso kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelang kang Mas mesti kaning ngati
tresno